Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Hirobbil alamin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama barokta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Monggo kita lajengaken pangaji kula dalah panjenengan dumateng dawuh-dawuh ing Quran suci punika ing sapunika mlebet serat Ali Imran ayatipun ayat 11 ngantos dumugi ayat 12. Dumateng para kadang pamirsa ingkang ing sapunika gerah, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala enggal paring tombo paring usada wusana seger kwarasan kados wingi uni. Dumateng para kadang pamirsa ingkang ing sapunika nandhang masalah ingkang berat, masalah ingkang rumit, masalah ingkang ruwet, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala enggal paring solusinipun ingkang sak sae-saenipun. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan seger warasan ayem tentrem kuaslamet sabar lan tawakal dening Gusti Allah Ta'ala saha pinaringan gampang lan gampil gangsar lancar anggen kula panjenengan sedaya nyambut damel pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kuwatah malimpah-limpah saged damel sangu umroh dateng Mekah Al-Mukarramah. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa Ta'ala ugi paring pangayoman dateng kula panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj wa Ma'juj, tuwin saking bebaya. Monggo kita lajengaken kajian kula panjenengan sedaya menika. Bismillahirrahmanirrahim. Qul lil ladzina kafaru syatuh la'duna wa tu'syaruna illa jahannam wa bi'syal mihad. Qad kana lakum ayatun fi fi'atainil taqota fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra kafiratun yarawnahum mislaihim ra'yal ain wallahu yu'ayyidu binashrihi man yasha inna fi dzalika la'ibratan li ulil albasar. Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah, ingkang maha asih, celathuwa marang para kang padha kafir. Kowe bakal padha kalindih sarta diimpun kagiring marang naraka, lan iku palerenan ala. Temen tumrape sira ing dalem tempure golongane loro ana ing sawijining tandha yekti. Golongan kang siji perang ing dedalane Gusti Allah, dene sijine padha kafir kang katone ketikel lorone awake manut pandelenge meripat. Manut pandelenge meripat lan Gusti Allah anguwatake sarana pitulunge sapa kang dadi kaparenge sayekti ing dalem mangkono iku temen ana sawijining
wulang tumrap para kang padha genep wawasane. Maha leres Gusti Allah Ta'ala saha dawuh-dawuhipun. Katerangan wonten ing ayat 11 punika salah satunggaling dawuh ingkang marsitakaken siksa ing gesang sapunika inggih punika kawon kaliyan siksa ing akhirat inggih punika neraka. Kapangandikaaken sareng pantes pinengetan nadyan bab kawonipun para mengsah-mengsahipun Kanjeng Nabi suci punika sampun marambah-rambah kasasmitaaken ing surat ingkang sampun nanging sadaya kala wau boten wonten ingkang anggenipun nyebataken kaliyan dawuh ingkang cumeplos tur cetha kados ing ayat punika. Katerangan salajengipun ingkang dipun kersakaken ing mriki punika perang Badar. Terangipun tumrap para kaum muslimin tiyang kafir tikel kalih cacahipun kaliyan awakipun piyambak. Pratelan punika boten cecengkahan kaliyan pratelan serat angka 8 nggih punika serat Al-Anfal ayatipun 51 ingkang ungelipun bismillahirrahmanirrahim. Lah nalika panjenengane meruhake sira ing dheweke kalane sira petuk karo dheweke ana ing pandelengira katon setitik lan panjenengane anyatithikake sira ing dalem pandelenge. Cacahipun wadya kalih kala wau ingkang sajatos inggih punika tiyang kafir menika 1000 tiyang muslimin 313 tiyang. Pratelan ingkang kadhawuhaken ing ayat punika para kaum muslimin ningali tiyang kafir tikel kalih kathahipun kaliyan wadya balanipun piyambak inggih punika kirang langkung 600-an. Awit saking punika wonten ing paningalipun para kaum muslimin cacah jiwanipun tiyang kafir kala wau meksa taksih sakedhik menawi katimbang kaliyan nyatanipun. Lah inggih punika ingkang kadhawuhaken ing serat An-Anfal serat 8 ayatipun 51 dene tiyang kafir tumrap para kaum muslimin katingal tikel kalihipun punika saged katerangaken dening dawuh ing serat Al-Anfal serat 8 ayatipun 26 ingkang dawuhipun mekaten. Lah yen golonganira ana 100 wong sing teguh atine bakal angalahake 200 lan golonganira ana 1000 bakal angalahake 2000. Rahning pangeran ngarsakaken tempuking perang mila sapinten kathahipun wadya balanipun mengsah ingkang saestu kaparingaken sumerep dhateng para kaum muslimin supados boten nemahi aliting manahipun menawi mangertos wadya balanipun boten paja-paja nyameni kaliyan wadya balanipun mengsah menggah ing kathahipun.
saperanganing mengsah ingkang boten kasumerepan dening para kaum muslimin punika wonten sawingkingipun gumuk. Perang Badar punika tandha ing kasayektanipun Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam jalaran piweca-piweca kamenangan ingkang sampun kasebut wonten ing dalem Quran suci kalampahan saestu. Senadyan pihakipun mengsah sarwa langkung punapa-punapanipun kathahipun prajuritipun kaperigelanipun tuwin upakartinipun manawi katanding kaliyan para kaum muslimin ingkang taksih ringkih kirang pengalaman kekirangan dedamel tuwin upakartinipun. Boten namung punika kemawon malah cocok ugi kaliyan kekirangan dadamel kaliyan pamedharipun wangsit Nabi Yesayah ingkang cetha ingkang anerangaken kados ing ngandhap punika ing sasampunipun ngandharaken lelampahan ingkang badhe kalampahan ing tanah Arab benjing ing tembe. Kitab Yesayah pasal 21 ayatipun 13. Wong isine tanah Tema, para wong kasasar kasatan iku padha papaken kalawan banyu. Wong lumayu iku padha ladenana roti. Awit dene wong iku padha ngungsi anyingkiri pedang ligan, anyingkiri gandewa pinentang tuwin bebayaning perang. Amarga dawuhe pangeran marang aku mangkene, sadurunge pendak taun iki kaetung kaya tauning buruh, nuli bakal sirna sakaluhurane tanah Kedar kabeh sarta bakal mung satitik kakarene bala pemanah iku mung kari sethithik para prawira bangsa Kedar. Kitab Yesayah pasal 21 ayatipun 11 dumugi ayat 17. Kedar punika putranipun kakung Kanjeng Nabi Ismail. Kaserat wonten ing kitab Purwaning Dumados pasal selangkung ayatipun 13. Sarta wonten ing Bibel tembung punika dipun anggih kangge mastani pancer Arab turun Kedar. Kaserat wonten ing kitab Jabur pasal 112 ayatipun gangsal. Ugi kaserat wonten ing Mustikaning Kidung pasal 1 ayatipun gangsal. Ugi kaserat wonten ing kitab Yesayah pasal 92 ayatipun 11. Tuwin sanesipun pananggihipun wonten ing babat namung wonten priyagung satunggal ingkang anggenipun ngungsi dados gelar yekti ingkang pinengetan dados taun hijrah. Inggih Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika
ingkang kalayan namung kadherekaken sahabatipun ingkang setya satunggal ngungsi saking pedang ligan ingkang wonten ing tanganipun para prajurit penjagi ingkang ngepang dalemipun. Let setahun kaliyan titi mangsa hijrahipun kala wau leluhuripun Kedar sirna nalika wonten ing perang Badar ingkang kalampahan nalika taun hijrah kaping 2. Awit saking punika para kaum Yahudi lan para kaum Nasrani langkung katuju ing dawuh supados nekseni kawontenan punika supados piyambakipun sami mangertos saestu dhateng Kanjeng Nabi tur ingkang kaping 2 sasampunipun hijrah dereng ngantos telas panguwaosipun Kedar sirna wonten ing Badar. Sirna wonten ing Badar. Perang Badar punika ugi dados tandha yekti tumrap para tiyang Yahudi tuwin tiyang Nasrani. Jalaran punika nedahaken menawi piyambakipun mesti badhe nandhang nasib kados ingkang kasandhang dening para panembah brahala, manawi piyambakipun sami anggolong dhateng para tiyang kala wau jalaran ana dene sing sapa tiba ing watu iku mau dadi ajur lan sing sapa ketiban dadi remuk-remuk. Kitab Matius pasal 21 ayatipun 51. Para kadang pamirsa ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala saha kaum muslimin wal muslimat ugi ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala, cekap semanten rumiyin pangaji-aji kula dalah panjenengan sedaya tumrap dawuh-dawuh ingkang kasrat wonten ing dalem Quran suci menika mugi-mugi saged nyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dumateng Kanjeng Nabi dhateng Gusti Allah Ta'ala lan ugi mugi-mugi saged nyataken ilmu tuwin tumindak becik kula panjenengan sedaya lepat nuwun gunging samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.